Nek kuwi dipaske dulu nadane. Iya. Meletet kukul samono. Meletet kukul sogok kawat. Kawat. Lah, kok ngono ke? Sehat, sehat. Ojo ninggal aku trimo mboten dene putra lebaran Sugeng dalu, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo Pak Iget ingkang kula tresnani kula hormati. Dalu ugi Mbak Mbak Elisa. Luar biasa kula seneng remen sanget. Seneng kok Nggih. seneng. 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 Iya. Seneng bangga. Oh. Bahagia. Bahagia. Bangga. Ora bonggo. Ya basa Jawa tuh identike kok enggak apa-apa ya. Mboten napa-napa nggih. Ya arep piantun sebagian besar wong Jawa ini ya ora bonggo. Nah napa le bener? Bangga. Ya bangga bahasa Indonesia apa basa Jawane ayo. Ya Jawane ya bonggo. Ya kadane bangga ya. Bombong. Je sowan wonten mriki wonten Ciledug. Kalian sedaya warga ingkang merapat maklempok tumplek Apa? blek. Maklempok Oke. apa? Sampean ki nek ngomong, nek ngendika, Nggih. kuwi iki sing jelas ora kudu ana spasine ben wong ki do mudeng. Udah tasih pasi. Ya saiki baleni. Maklempuk Kosek-kosek apa kuwi? Kuwi maklempuk ki apa? Pak ngertos maklempuk niku apa? berkumpul itu apa sih? Oh. Berkumpul. Ngelumpuk. Ngelumpuk. Ya, melumpuk. Wah, iso-iso setruk Melumpuk, aku bali melumpuk itu upil moto. Upil moto kuwi lodok. Oh bukan ya, belobok. Wah, wes. Wes, pokoknya neng kene saya baku itu seneng-seneng. Nek luput aja diperkarake ya. Kok tak perkarake lho. Saiki arep mau ngomong Siti Ya. iso dadi perkara. Oh gitu ya. Iya. Jadi kudu alun-alun. Kudu jelas. Kudu jelas. Iya. Ya sing jelas aku sing neng kene seneng, Seneng. mergo iso. Aku ya yang tak titeni, baik neng Jogja, neng Gunung Kidul apa neng kene, penonton Gunung Kidul ya masyarakat yang dari Gunung Kidul kui mesti tertib sedoyo. Tepuk Sing tangan konten untuk ngajeng, keluarga Gunung Kidul. jelas tak Pak Sigit, Tetap. duduk semua ya. Sing Yang endi? sing wonten ngajengan, Ngajeng. nggih. Ora ngajeng. Ngarep dewe ngajeng Ya ngarep lungguh-lungguh buri ora ketok. Je menika biasanya lenggah kanthi sopan ngaten. Nah yang Nggih. belakang saged mersani. Nggih. Nah menika kaguyup rukunan dan saling Nggih. menghormati. Yo paham nek iki kabeh yo butuh nonton gitu loh. Iya. Nah menika Apa meneh nontone gratis ora disewake. Tambah akeh. lah niku iku apa wujud kerukunanipun warga IKG. Nggih luar Kae biasa. UMKM ya saka masyarakat sederek kita wonten ing Gunung Lah Kidul. nggih menika wonten 412 kalih. Piye. Wonten 412 kalih menitenan. Kok angel UMKM ingkang madeg menika saged dodolan Nek ditulis mau huruf angkane pira kemane ditulis? 412 kalih. Papat karo pira? 42 Ah, 42 ki patang dosa kalih. likur. sekawan dosa. Nek bingung sisan. Kowe mau ya? Sekawan dosa kata Pak Patang Sigit. dosa likur kalih ngono ku mau. Ya, 4 itu patang. Patang dosa likur kalih. Padha wae. Likur Sekawan kuwi iki dosa. selikur, 40 iki 40 dadine Nah. swidak siji. Ya, pokoknya dongane kan ngerembok kok kan. Ngrembaka. Ya, jadi sesok berkembang.
Ora mung IKG itu nggak cuma 350.000, Nggih. tapi sesuk dadi 350.000 yuta tahun 2035. Aku ki gek curiga. Gegek bapak karo ibumu ki dhisik ya celate ya. Apa celat? Nggih, wong Mbak Elisa menika mboten asli piyayi Jawa. Lho asli saking pundi sampean? Nggih pangapunten nggih. Nggih. Kula menika bapake seko toli-toli. Oh, Sulawesi, toli-toli Ya. Sulawesi. Bapake Seko toli-toli. duwe apa ora? Ibuke? Ibu seko lambelu. Oh. Ngono lho. Ngono lho, geng. Kalau- Geng. Wis mata kok ngene je sugeng iki lho. Lah jenengku kan Sugeng. Iya. Sugeng dalu po Sugeng enjang. Sampai nang kene kuwi ditangkap orang ngambek-ngambekke wong. Apa lambek-lambek ke Lho, wong? bapakmu saka toli-toli nek wong lanang ki mesti toli-toli. Kuwi daerah, nama daerah. Wah, iki kurang dolan Pak Igit. Lah iya. Andanono lah dolanmu ning Bawen tok lah. Dolan ning Gunung Kidul, pantai pirang-pirang, Wis dolan ning ngerti. toli-toli. Bapakku jenenge saka toli-toli. Lah, Nek bapak lanang kok wedok. Ya bapak yo lanang kok yo. Kaku Wis Bapak. ngerti ora mbok sebutke toli-toli wis do ngerti. Eh, Ngono lho. kowe iki nama daerah kadane. Oh, nama daerah kan iki. Oh, nama daerah. Lah iki makae sing mbokmu. Lambelu. Lah malah ngunekke aku. Lambelu. Leh, Oh, ala Sugeng. lambelu. Kaplok iki wong Jakarta mlane. Besok buka iku Google Map. Iki wis zaman teknologi kaya ngene bukaen Google Map Lambelu. Syukur. Bukaen kuwi. Sampeyan iki aja ngunekke Mbawen. Apa? Mbawen ki asline tempat wisata yang aku ngidul sithik. Iya. Nang tempat wisata sing enak. Apa? Untak. Unta gitu apa? Universitas Tanjakan Gembol. Tahu, Pak. Ngerti. Di daerah Sing do kono kuwi apa? mesti ngerti. Sing indah-indah ki apa? Lho. Ayo, Pacar ta kuwi? enggak. Mergo ora seneng manuk. Oh, Lho lho. ben we pacar kudu. Seneng manuk. Lho lho. Nah, ngetan Siti. Ya, ngetane. Lho iki kuliah iki pindah-pindah iki lho. Mau nang Untak. Ya. Universitas Tanjakan Gembol. Ya. Ngetan nang UNES. Une. Jebolan UNES. Turungan manuk. Ora paham. Walah, ya pemetaane ben. Ngalor sithik. Heeh. Kuwi nang Jipi. Cipi apa? Gal panas. Gal panas apa? Ayo kurungan manuk meneh. Apalane Walah. Sugeng iki mugur ngono Kamu kuwi. munggah sithik nang tengah-tengah to, Nggih. munggah sithik ngulon iki lho. Eh. Nang ITB, ITB Bandung. Teknologi Bandungan. Bandungan, Hmm. beda. Kaya Pak Igit mah lho. Ya. Aku nabuki pokoknya LC ngono kae mau. Pikiranmu kuwi wae, Geng. Kuwi genep-geneping donya. Mbak Elisa, Ya. mendoakan apa kepada ikatan keluarga Gunung Kidul? Oh iya, yang jelas guyub rukun adem ayem untuk sedaya keluarga ikatan keluarga Gunung Kidul. Amin, Wes amin. kaya slogane handayani. Pomen sing penting guyub rukun ngene iki ewang-ewangan. Dadi perekonomian sing rada susah engko diwangi kancane ben ana usahane apa Berarti UMKM ya meningkat. Sing pertama guyub rukun. Guyub rukun, Oh, wong ya duwe yayasan duwe nggih, Pak. Wong Duwe. yayasan ana. Mau lah pinggire Pak. organisasi. Sing Nggih. gawe transit awake dhewe mau. Nggih. Malah ana ambulan barang tak kira ngangkut aku. Ora mlebu kono. Ambulan IKG. Oh, itu ya. Sing duwe ya IKG. Wes luar biasa. Sudah 54 tahun IKG Nggih. menika Mbak Elisa. 54 tahun IKG saya ngerembok. Kalau nggak cuman kalau di Jakarta, kalau balik ke Gunung Kidul ya bolak-balik nanggap wayang loh. Nggih. Dongane berkah mergo bolak-balik ndak nganggap wayang, gelar budaya, dadi mati kel-tikel berkah. Iya. Jumbo Iya. sesantine Gunung Kidul napa kalau Mbak? Handayani. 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 Menika nggih opening pembukaan lagune Gunung Kidul Handayani. Weh, luar biasa. Nggih, sembah Nggih. nuwun menika sedulur-sedulur, walaupun di rantau tapi yang ngene iki ketok keguyupane. Nggih. Ya, basan digelarke wayang kabeh melumpuk iki. Kabeh Melumpuk. madhep rene sedaya. Iya wong tontonane ning kene Oh, kok ora oh, ya. masuk. Sing ditonton ki nang kene. Iya, Ya tetep madhep rene kabeh. Nek Iya. ana sing madhep rono berarti nggak perlu. gak perlu. Mbah. Kamu tadi kesini naik apa Pak Geng? Ya nganu Tol tadi ya? Mopri. Aku ribut loh Pak Iget. Lah, kok lihat ribut? HP. Kok iso ribut sebabnya? Met aku mau arep numpak sepur.
Tapi aku wis mumet mergone aku eyel-eyelan ning Iya, iya, stasiun iya. Rasido aku numpak motor mabur mergone ning stasiun mau mumete ngopo? Napa? Aku kan wis ngomong niki kula ajeng wayangan, Pak. Wayangane dinten Setu malam Minggu. Iya, iya. Ya, Mbak, nanti mudon Senen. Kok mudon Senen ki piye karepmu, Aku wayangane Setu malam Minggu kok mudon Senen. Ya ora sida wayangan lah aku. Kandhane Geng, kandhane Geng. Tak kandhani. Piye? Sampean arep numpak sepur. Iya. Pagit. Heeh. Mbok aja menegeng to. Wis macak garing kok Ya, reng, jageng, reng, gageng reng. ngono lho. Geng. Tak gendake iki. Piye, Geng? Sampean saka Semarang apa saka Yojo? Yogyakarta lah. Yogyakarta numpak sepur. Ajeng numpak sepur. Sepur. Ha. Numpak sepur kowe padu Arep karo Karcis. Aku arep ning Jakarta ge ya. Aku arep bayangan ning Kobengi golekno tiket. Iya, terus Aku bayangan malam Minggu ngerti ra? Ya. Iya, tak tambah terus. ngerti. Heeh, terus? Mengke mudon Senen ge. Mudon Senen piye aku ki wayangane malam Minggu dong pora. Aku Sa, ngono. tak kandhani. Senen iki jeneng stasiun. stasiun Senen, ana pasar Senen, ana stasiun Senen, ora dina. Iki sesuai ya sampe dadi naik darah iya. Sabar jenenge tanggung jawab karo Pak Wasono. Iya nek tanggung jawab iku usane kudune digenahke. Ya. Aku kok midun Senen iki Senen ki apa, Pak? Kok piye? Ah teko muring-muring. Ya muring-muring. Ora ono genahe. Kok Senen- ana mesti jelaske. Senen niku stasiun, Mbak, jenenge stasiun Senen. Uduh. Ora lek kowe tanggapan malam Minggu kok yo Senen kok mangkat ora. Oh ngono. Mudeng! Rara, mudeng. Oh lah. Akhirnya iya, numpak Pak. pesawat. Pesawat lah aku. Wah. Ora kurang mudah lah kowe. Pokoke demi kanca-kanca IKG mangkat. Nggih. Oh no. Seneng ya. Alah, pret. Demi apa? Kanca-kanca IKG. Ora iso. Ngapa? Tetep demi duit. Kok iso demi duit piye? Jajale kakek Mbak teng kene kula gratis mboten dibayar gelem sampean. Oh, tunggu dulu. Kuwi lak kowe. Setiap orang punya nilainya masing-masing. Iya. Elisa ning kene nek ra IKG wis 7 yuto. Lah dilalah kan Pak Wasono bilang, "Mbak, yang penting berangkat iki nggo kanca-kanca IKG sakmene mangkat ora, rasa mikir. Nanti tak tomboki numpak Mangkat. pesawat nganggo duit gede, Pak." Oke, berangkatlah Arep kuwi. kono ki teko Yang penting samene ki mangkat. peduliane. Lho, teko samene mangkat ki Iya. duit apa udu? Hah? Teko sakmene mangkat mau duit apa udu? Sakmene mangkat. Ya duit. Lah iya, kene ya, rene ya mau ngamarani duit to. Marani duit. Nah, iya. Ya iya. Duit kuwi aja diarteke sing piye-piye. Piye to, Ren? Ya toh, duit kan ana DUIT. Apa teke? Dongane piantun Gunung Kidul. Ya. Usahane piantun Kidul. Ya. Insya Allah dadi takwa. Insya Allah dadi takwa. Ngono. Amin. Duit kuwi jenenge. Dadi ora mergo iki, tapi duit Ah, mau iya. ana artine. Ana artine Pak Iget tindak mriki ya tetep ngeluru duit to. Lah iya. Nah iya. Yo golek sedulur barang kok. Lah iya, nek sedulur karo duit milih ndi sampean? Yo milih sedulur sing duwe duit. Nah, kene yo. Penting. Jajali sedulur ade duit tendang sampean kae. Mbak Elisa numpak pesawat. Pesawat tadi. Wah, aku saking senenge rene iki numpak mobil, so bingung aku nek nggo pesawat aku so. Tahu kok numpak pesawat aku munggah ke Semarang sandalku tak copot tekan kene ra sandalan aku. Numpak pesawat. Karpetan kok saya harus numpak mobil. Wah, saking bantere, ayo Sul sopirku banter. Oh nggih Mas. Wah, ana wit sikat. Piye Pak iki ana wit ning tengah dalan sikat tabrak. Tabrak. Ler. Aku ora kecelakaan. Ora. Ana wit lho. Wah, mobil dalang e. Oh. Tabrak banyak lho. Lah wit bayem sakmene iki. Bareng ono wit neh, mandeg Sul. Napa? Ono wit apa? Wedokan. Allah terus. Wih lo, dengerin dulu lah makanya. Ana wit. Heeh. Coba Mbak Elisa, Iya. wis do nerake duit ora ya? Nah. Oh iya lali. Wis mau duit wis. Wis ya. Doa usaha iman ilmu lan takwa. Insyaallah dadi takwa. Sesuai slogannya Gunung Kidul Handayani. J, menika sampun dipun siapkan. Sampun. Siap ya, pembukaan lagu Gunung Kidul Handayani kalian Cakraning Rat. Coba kaya ngapa? Ayo. Diwiwiti saka kibat nek dadi ben padha kelingan Gunung Kidul mbiyen ana CSGK. Campur sari Gunung Kidul. Ayo. Wah, iki. Apa ana? Sing ibat iki kaya Pak
Mantos iki mbiyen. Lah Angger iya. durung kibot iki ndonga sik. Coba. Siap. Ayo. Spesial. Spesial Iki Gunung kakek. Kidul Handayani. Ya, Ca. Ayas. Jumeneng enggak, Yes? Rayang rayate tangan
sembah nuwun Mbak Yosi. Adem ayem. Kalau Nggih. mengingat kayak gini ingat Pak Mantos Iya, ya. campur Senang. sari. Nggih. Promotor campur sari memang dari Gunung Kidul. Nggih leres. CSGK. CSGK. Nggih, Oh, campur Pak sari. CSGK juga open ya gitu-gitu. Weh, lah saya itu penggemar Pak Mantos ya. Nggih, nika lagu-lagunya adem di hati. Niki Iya. mboten kesupen matur sembah nuwun sanget untuk tamu yang hadir terutama dari Wali Kota Tangerang Selatan, Wali Kota Tangerang, juga Nggih. dari Kabupaten Tangerang yang udah menerima Loro Jonggrang. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Dari paguyuban warga Bantul. Nggih, Manung warga Bantul Manunggal menika WBM. Nggih, sembah nuwun. Menika semoga gubernur yang sudah dilantik amanah. Salam buat IKG Amin, dan amin, Banhubda DIY. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ini bukti nyata bahwa Ikatan Keluarga Gunung Kidul yang dirangkul bukan hanya warga Gunung Kidul Iya. saja, tapi Kabupaten Bantul juga menyatu menjadi satu. Wah, hebat. Nggih, nggih. Capek gunung nggih. Caping Gunung, nggih Mbak Elisa. Slendro Songo. Jenggleng mboten. Oh, dijengleng. Tugasmu. Sing Iso- cowok jenggleng ya. Iso jengleng Elisa, Iso. Reng? Wah, aku lho ki nate jenggreng ambles bumi kok sampe aku ngerti ya. Oh, kae. Nggih. Videone kuwi dapurmu kuwi to biyen. Lah. ya? Alah. Ngene iki sing marahi pina aku jeblos. Aku nyuwun pangapunten lho. Kula sampean aja ngremehke kula. Oh iya. Kula niku putu kethek lho, Mas. Mosok? Lho, kula niku laire wonten ereng-ereng ngerti Kendali Sada. Kendali Sada kuwi ingkang mengku Eyang Wanaraseta. Ya ta, Resi Mayangkara, duwe aji maundri. Oh. Ketempelan ajine anjlok bles, langsung ambles bumi ya. Coba kaya ngapa dibuktekke. Duwe Aji Maundri jengleng Elisa iso bles iso jereng apa. Aja Mas, aja bles midun Mas. Ndak kepindhon ya. Saben bengi. Saben bengi nyawa Kumpul. Nah. Sing goreng. Wot. Alah. Ngono kok sumbar. Ngono cari arep Haji Maundri. Putu Anoman. Alah. Mas, Piye? iku wae ndak tak kan kudune aku mulai nang jreng. Lah nyatane Pak, klek ngono kok. Lah pripun anggotane sampean sing ora sompak kowe. Kompak. Kompak. Lah jalukmu piye? Nek kowe mumbul jalukmu piye? Ya tetep sempak teles, Mas. Apa kuwi? Sempak teles. Apa sih? Semangat dan kompak anti males. Oh. Ngono lho. Dadung. Deng ngono. Oh, nek kowe mumbul ya gone Deng. jreng. Oh iya baleni. Heeh. Dieling-eling nek gareng mumbul jreng. Kancane muri Pak Igit kok ora sompak. Wis ah. Pi. Yen Yen memaca among karo Oh. Lho sampean ki jebolan isi lho. Sing ngomong sapa? Institut Seni Indonesia. Ora mung sampean isi aku lho jebolan iso. Apa kuwi? Institut Seni Otodidak. Lho Mas. Maksud iki gamelane ditutuk. Wow. Ya tadi bilang jeng gitu ya Pak. Lah jare kowe ngarep muni Ya maksud jreng. jeng iki gamelane ditutuk. Oh ya yang Oh. jelas lah instruksinya. Ditutuk piye? Ya pokoknya gamelane ditutuk. Oh. Sing nganggo irama. Oh iya. Heeh. Wis ngono dituruti aja dituruti. Ya. Ndak setek. Nah.
Tsunami Aceh wis bubar. Lah piye to? Jalukmu jare malah kaya tsunami lho. Tanpa irama blas. Lah aku lek mau obo ora cetha. Ngene sing obo aku i sak ora-orane elek kaya ngopo iki bintang tamu. Oh ngono lho. Ngono kuping. Mula nek garing jenggleng kuwi kudu dihormati. Aja disepelekke. Matur nuwun Pak Ikit. Hormat grok. Lah, rumasane aku bendera apa piye dihormati lho. Mbeng barang ya ngopo kowe melu cangkeman barang. Diajeni, maksudnya dihormati ora dihormati ngene. Diwedeni. Mas, sampeyan iki nggo loyo kok setan mau piye ta? Lah kok malah medeni aku iki lho. Dikapake ya maksudnya garing jenggleng dipateni. Aja. Wah, bojoku jek pinuk barang kok ngawur ae. Maksude ngene lho, Mas. Beng, mumbul sik lagi omong. Wow. Wes. Terus kesah. Dipenakke. Ya tak penake. Mbok sing kompak sithik ngono lho. Pecinta Nuling. Ketek ya gelem aku rasah iki. Awakmu niku jenenge nyeneni tukang kendange. Kenapa? Tukang kendang salah apa? Jengengannya kan gitu Nek terus. wong joget, wong seniwi manut kendange. Kendang ki ketuane kanca-kanca. Iya. Kendange jak mandek, dene mel mandek. Ning nek jenggleng kowe ora kena madhep sinden. Iya, kamu itu kayak julen lah. Mas, Hah? masa wis madhep ana kok Iya. dedeng bali, dedeng ngono. Lah gitu gue. Ya ra iso. Bagus. Dedeng tung dedeng. Ora. Dedeng tung. Takut. Golek liyane gitu lah. Iku lho wis maju. Gilane ra. Apa ya iki? Dedeng. Ora mungkin. Oke, Ngawur. Terus kesah. Ya, kamu hadap sana aja gini-gininya. Lah wis bar ae lho, deng kowe. Apa iki? Wah, kaya Meriam Belina iki lho. Ngawur bojoku iki. Sini iki lho. Kowe kuwi ponakanku. Lah kan ponakanmu. Ora penakanmu. Oh. Nah lho. Niki garwane sampean. Nah, Ben bosen apa dereng? lambemu. Lho, sampean tak seneng. Sampean tak seneng. Aku nek lunga-lunga nek ora ana bojoku aku ki wis kaya lemes. Mula ning ndi bojoku iki tak jak. Mergo ibarate HP iki aku dekne iki power bankku. Lho, jenengan Aku lunga nek ora karo bojoku iki aku tanpa daya ora di tenaga. jenengan ra ngerti to? Apa? Werdine dalang. Hah? Dalan kuwi angger sing lanang budal sing wedok sumelang kula ditutno sampean. Nah lho. Ketoke kok heeh. Terus ya Mbak ya bisa. Panas udan. Janjine Piye mas, janjine kepiye? Aja ngesok-esok, jame pepe. ora panas udan. Ini nggih parian boten. Oh, nganggo Kalau parian. Gunung Kidul tuh pada suka pakai parian. Oh iya, parian. Ya. Ujluk-ujug Ujuk-ujuk golek apem. lek apem. Terus Apem apa apem? apem kuwi. Ya. Warga IKG sing nglumpuk ning Ciledug
Paringi ayam tentrem. Sairmu kuwi dawu temen. Ya apa doane sing penting. Ya sing Ini penting suka warganya kalau disukain doa. Lah kowe iso parikan, Reng? ya iso no. Piye? Iso ngomong ya iso parikan no. Coba. Tuku tiwul. Tuku tiwul. Gunung Kidul terkenale apa? Tiwul. Tiwul ya. Ya. Tuku tiwul karo nyangking bayem. Terus Warga Gunung Kidul ayam tentrem. Wes padha mau, di sini nggak suka kalau sama, ganti. Ayam tentrem wes tak nggo milih lione. Kutiwul. Tiwul. Liane, tiwule wes mau wes dituku ente. dituku wis entek. Nyangking wakul. Terus Ya. Halo. Koso yoga cakrane rates. Iki mesti Gunung Kidul iki wong iki. Saiki aku tak takon nek sing ul karo ul iki apa? Siji tiwul, ping pindho wakul. Sing telu siji iki kanggo kowe. Pukul. Ya aja nesu-nesu kok. Lah ono parian kok. Tuku tiwul apa dedet apa ngono iki. Ya bebas penonton itu Lah bebas. ya nek kene ya serem kene ngarang kowe kangelan. Oh iya. coba. Coba. Wis tau ora apa-apa, Ah nek sing ora tau ya aku mau. Nyangking wakul. Heeh. Digintoko beras. Heeh. Warga Gunung Kidul. Seger waras masih. Agus Keli. Wah ketoke nggo keris. Wah, nggo blangkan ngayu. Pranata cara Pranata cara ling ngrokke bingung aku mau. Iki basane dicampur-campur to Gus aku. Wah, Rasido. Angker parian mbok bedhek kowe. Dagelan kok mutungan. Ora mutungan Aku tuku tiwul, dunekke kok ndedet po. Mendingan nyangking wakul ndokok beras mesti seger waras. Ngono iki. Ya itu pinter loh penonton-penonton sekarang itu. Piye carane? Piye carane damelan ben muter penonton utek. ora ngerti. Iya. Lah, nek iki tetep ngerti kabeh wong burine tetep ul. Ya nih. Meletet kukul. Ah, Saiki bingung ya dah. Ya. Nek kuwi dipaske dulu nadane. Iya, seberapa? Meletet kukul samono. Meletet kukul. Nah, Disogok kawat. kawat. Lah, kok ngono ke? Sehat. Geting aku. Kowe ngene wae, nganu Gus, sampean kan piantun Gunung Kidul. Ayo pariang, nya, pariang Lesa, nya. Iki rene sing dibayarke kowe kudu aku. Syukur. Alah, Bener Mas Agus. manut cangkeme durna-durna. Ya mutung garenge ya. Hah, sampean ki aja sok bangga. Dadi wong Ngayogyakarta, dadi wong Gunung Kidul, blangkon kowe cicaan. Ayo parikan kok omong ae. Aku wis sere kok. Agar parian dibedhek. Saiki sampean, ayo dadi ketuane sampean sing parian. Aku. Heeh. Weh. Dalan ki dongane mandi kowe. Iya. Ayo. Mangan tauge. Hah? Mangan tauge. Iya ngerti aku ngerti. Ngerti tauge ora? Mesti engko IKG to ngerti. Ora. Ayo Gen, gentenan Ma- dipedhek ngono mumet ora sampean. Mangan. Ayo. Sik tak rampuke sik. Iya. Mangan tauge. Heeh. Campur beras. Warga IKG Bagas Waras. Mudeng aku. Kalau dalang gitu bebas. Mbak. Nggak apa-apa. Ning guyu setan ki mau ora saiki. Ku tau ana kok dagelan kaya ngono kuwi terus mutung terus bunuh diri. Aja yo, geng ereng. Atur nuwun Pak Igit. Nggih, kula nderek donga jangan diparingi Bagas Waras Amin. selamat, Amin. panjang umur nggih to. Sabar ling ngomong putu lan wayahe benjangi. Urung duwe putu kok. Benjangi. Oh iya.
kula dongake sok Husnul Khotimah. Ya gek panas udan ya. Panas. Apa sih? Gitu mutung terus, mutung kasarung kau ya. Apik iki timbang ketheke. Panas udan, panas lengaling. Capek gunung. Ayo Reng. Riok Reng. Apik. Amit sewu. Matur nuwun. Ya to. Tua dengkulmu amblek. Pengertian loh. Cok. Deloke wis tuwa sithik wae kok nesu tuwa dengkule amblek. Lho, nek aku seneng Mas nek tuwa. Berarti umurku dawa. Oh, Sampeyan tak dongake ora tuwa gelem ora? Ngono lho. Ya ben kalau garing nesu wae. Wadon sarta Swara suleh Jenang kali kebulane aja lali agamane salat ing panggonku lindungane bantu dibacutke langgame Mbak Elisa. Niku kunjuk Pak Amarno, Pak Majen, marine Bambang Sutrisno. Nggih, sembah nuwun Pak Wasono komplit. Nggih. Cebi. Duka saking Mas Ndoyik Dwiandaya. Ndonga sik, Yik. Ya. Yo, Caping Gunung karya Mbah Gesang. Dados. Kunjuk Ketua Umum kangge panjenengan Bapak Edi Sukirman.
Matur nuwun Mbak Elisa.